Ndak bangang, sing tenang. Kakang Matoyo. Aku wis ngerti sliramu tekah marang Kadipaten Tegal kene, kowe diutus marang Kadipaten Anom. Kula diutus karena sing Kadipaten Anom dipun ngarani panjenengan supados panjenengan saged suwar marang Kasultanan Mataram. Adiku Martapura. Ibarat itu wis tiba angin lemah orang lagi dilan maning. Aku wis sumpah serapah. Aku wis nyopoti atribut bupati, aku sedanti rakyat biasa. Aku rebutin bupati Tegal. Mulanya aku geleng dari bupati anteng-anteng yang gelanda. Lui becik ganti rakyat biasa. Tapi pasarnya kerja apa pasarnya halal pemakan anak bojo. Ini mbak kerja ganti bupati pangkatnya dikurangi anteng-anteng yang berada. Gawe susai rakyat Martapura. Kang Mas Martoloyo, panjenengan sampun duga kalian kula. Kula menika utusan. Kula menika bupati pangkatipun. Ingkang utus menika raja penguasa agung oleh Mataram. Panjenengan sampun duga kalian kula. Kula menika utusan. Semanten ugi pun Martoloyo utusan angin utusan sing ora apik. Alias kok dadi antek-antek yang belanda sebab bela marang Kadipaten Anom. Ngerti yo? Adiku Martoloyo. Ora usah basa maning karo nyong, ayo. Ora usah basa breg-bregan bae. Aku ora gelem. Panjenengan boten purun. Yo, aku ora gelem. Aku sore ora gelem ya ora gelem. Itu wis tiba ana ing Bantala, ana ing lemah ora ana ilat maning. Aku ora gelem. Orson marang Kadipaten Anom. Panjenengan boten purun suwan maring Kadipaten Anom. Ora usah basa Martapura. Ora usah basa karo nyong. Saya itu dadi wong sejen. Mien sadi perguruan nanging kon dadi antek-antek yang berkandar.